Sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Herlina S. kanthi irah-irahan seduluran salawase. Wulan Mei iki minangka wulan sing banget kaantu-antu dening Mirna. 3 taun ngangsu kawruh ing bangku SMK wis purna. Mirna minangka salah sawijining siswa jurusan pemasaran ing SMK Bakti Pertiwi. Bocahe alus lan duwe ciri ing raine. Ana andeng-andeng gedhe sing ngrenggani irung sisih kiwa, dedeke sedengan lan kulitane sawu mateng. Jantunge Mirna nitir luwih cepet nalika nunggu pengumuman. Rasane campur bawur, ana rasa seneng uga rasa sedih. Bangku ing aula wis dikebaki dening murid-murid Bakti Pertiwi sing arep nampa pengumuman. Siji mbaka siji ditimbali dening petugas. "Mir, kowe arep golek gawean apa arep sekolah maneh?" pitakone Santi sing lungguh persis ing sisih tengene Mirna. "Pitakonmu kuwi ora mutu, San. Mestine yo golek gawean." Mirna mesem kecut. "Krungu-krungu si Dewi arep nerusake sekolah. Apa bener?" Santi sajak pengen ngerti. Mripate Mirna mencereng, ora seneng ditakoni kaya ngono kuwi. Santi ngraita. Dheweke banjur nata lungguhe lan nyemak petugas sing isih nimbali para siswa. Mirna lan Dewi iku kakang adi nunggal bapa nanging beda biyung. Kekarone nunggal saomah. Mirna anake Bu Sari, dene Dewi anake Bu Puspa. Bu Sari lan Bu Puspa iku garwane Pak Hartono, juragan beras. Mirna duwe adi cacahe 3, dene Dewi ora duwe adi. Pak Hartono tansah welas asih marang garwa lan putra-putrane. Purna pendidikan ing SMK Bakti Pertiwi, Mirna duwe angen-angen beboro menyang kutha Jakarta. Dheweke pengen nyambut gawe ing kutha gedhe sing kondang pametune akeh. Ing kono Mirna duwe sedulur sing bakal dieloni iya budine. Asmane Bu Darmi. "Mir, kae jenengmu wis diwaca." Santi njawil lengene Mirna sing dijawil gragapan. Mirna gagi maju nyedaki petugas, banjur nampa amplop pengumuman kelulusan. "Lulus," uni surat sing ditampa Mirna. Mirna mesem pait madu. Pepenginane beboro menyang Jakarta bakal kawujud. Cekaing cerita. Pak Hartono ora maringi palilah marang Mirna sing karep lunga Jakarta. Pak Hartono menehi wulang wuruk kepiye urip ning kutha gedhe kaya Jakarta. Jakarta iku rawan kanggone prawan sing durung ngerti pranatan serawung ing kutha. Bisa-bisa nemahi bilahi yen ora bisa mawas diri. Apa maneh Mirna kuwi bocah saka dusun
sing ora patiya pinter srawung. Karepe Pak Hartono Mirna kuwi ngrewangi dodolan beras ing warung, jumbuh karo kapinterane jurusan pemasaran. Nanging Mirna wangkal. Dheweke tetep kukuh karo kekarepane. Pungkasane Mirna menyang Jakarta diudani tangis dening ibune. Bekjo kemayangan ora nganti sesasi ing Jakarta, Mirna entuk gawean. Dheweke nyambut gawe ing toko kudung kanthi merek sing wis kondang kaluka. Saploke nyambut gawe ing toko kudung, Mirna kudungan. Penampilane mangklingi. Bu Sari nganti gumun karo penampilan putri mbarepe. "Mir, apa kowe ora kangen karo adi-adimu?" pitakone Bu Sari saka gagang telepon. Kangen sih Bu, nanging Mirna dereng pikantuk cuti. Lah dereng setahun nyambut damel. Groyok suarane Mirna arep nangis. "Ya wis, ngati-ati urip ning kutha, tansah eling waspada, tansah den eling ngendikane bapak nalika kowe arep menyang Jakarta kae." Suarane Bu Sari pedhot-pedhot amarga tangis. "Ibu nangis? Kenging napa, Bu? Apa banget kangen marang Mirna?" Mirna sing maune aras-arasen nampa telepon saka ibune banjur sumedhot marang tangise ibune. "Ibu kangen banget. Nanging..." Bu Sari ora mbacutake ukarane. "Nanging napa, Bu? Napa ibune Dewi gawe lara ati?" Ora, dudu kuwi sing gawe ibu sedih. Yen ana prei ora ketang sedila, mulya ibu kangen." Bu Sari mungkasi anggone nelpon. Mirna rumangsa sumelang. Aja-aja ibune goroh. Aja-aja sapungkure Mirna lunga Jakarta, ibune Dewi natone atine ibune Mirna. Ibune Mirna iku garwa sepuh, dene ibune Dewi iku garwa enom. Kekarone sabaraan umure unda-undi. Nanging Bu Sari awake ora kerumat amarga anake akeh lan gaweane ngurus omah. Dene Bu Puspa isih awet ayune amarga mung duwe anak siji lan gaweane ngrewangi Pak Hartono ing warung. Satemene Pak Hartono iku minangka garwa lan bapak sing becik. Garwa lan putrane dicukupi kabeh. Wong sugih juragan beras. Omahe magrong-magrong lan latare amba. Ing omah iku Bu Sari lan Bu Puspa manggon dadi siji. Garwane Pak Hartono iku tansah rukun awit gedene rasa welas marang Bu Puspa sing lola ora duwe sedulur. Bu Sari gelem diwayuh. Bu Sari tetep dadi garwa sepuh sing ngladeni Pak Hartono kanthi tulusing ati lan ngrengkuh Bu Puspa kaya adine dhewe. Sasuwene ditinggal Mirna ing Jakarta, Pak Hartono nandhang gerah. Awake sing sisih tengen krasa lemes. Suwe-suwe awake ora bisa diobahake. Didiagnose dening dokter yen Pak Hartono nandhang stroke. Ora ana sing ngerti jalarane. Ujug-ujug kaya mangkono. Bu Sari ngrumat Pak Hartono kanthi telaten lan gemati. Rasa hormat lan bektine marang kakunge njalari putra-putrane Bu Sari padha trenyuh. Bu Sari weling marang putra-putrane supaya ora ngabari Mirna. Kabeh mantuk bangun miturut marang biyunge. Ing Jakarta Mirna tansah kelingan marang ibu lan adi-adine.
wayang-wayangane ibune tansah kumantil ing ati. Saben nindakake pegawean malah dadi ora kebeneran amarga ora bisa fokus. Kadangkala Mirna nyuntakake tangise. Bu, nyuwun pangapunten, punapa kepareng kula izin wangsul dhateng kampung. Mirna manik-manikake pamitan marang pimpinane. Lah, kok dadak? Inggih, kantenan raos kula mboten sekeca sesampunipun dipun bel dening tiyang sepuh kula. Wangsulane Mirna rada gemeter. Ana rencana bali mrene meneh to? Inggih, menawi tesih dipun keparengaken. Sawise entuk palilah saka pimpinane Mirna gage tata-tata ngepaki gawane. Sore iku uga Mirna langsung golek karcis menyang stasiun. Bejane isih ana karcis. Mirna lega atine. Budine wis dirasan-rasani sedina sadurunge yen Mirna arep mulih desa. Budine ora kabutan marang apa-apa sing ditindakake Mirna. Sasuwene ing sepur, Mirna tansah mikirake ibune. Gek-gek Dewi lan ibune Dewi natoni ati ibune Mirna. Gek-gek padha tukar padu rebut kuwasa. Aja-aja kedadian sing neng sinetron kae nemahi keluargane. Mirna goreh atine. Satekane ing omah, Mirna dipapak dening Bu Sari. Bu Sari ora ngira yen Mirna tekan ngomah. Kalorone bagi binagi keselamatan. Tangise Bu Sari ora bisa dibendung maneh. Ana apa, Bu? Apa ana sing nglarani atine Ibu? Sapa wonge? Mirna wis ora bisa ngampet kesabarane maneh. Ora ana Mir, ora. Kabeh padha welas asih marang Ibu. Supaya kowe ngerti sing sanyatane, ayo melu Ibu. Bu Sari nuntun Mirna menyang kamare Pak Hartono. Nyumurupi kahanane Pak Hartono, atine Mirna lilih. Dheweke nyedaki peturane bapake. Bapak gerah napa? Mirna ngelus tangane Pak Hartono. Bapak lagi kon ngaso. Pak Hartono mesem kebak tresno. Mirna mijeti tangan lan sikile bapake. Satemene Mirna ora duwe panduga ala marang bapak kandung lan ibu kuwalone. Kabeh ditresnani kanthi tresna kang tulus. Kabeh mau awit pituture Bu Sari sing tansah menehi pitutur becik. Mungkur saka rasa drengki lan srei. Prayoga tumindak becik marang sapadha-padha. Mirna, Pak Hartono nimbali. Inggih, Pak. Mirna mandeg anggone mijeti. Raine dicedhakake marang pasuryane bapake. Bapak durung bisa menyang warung. Bapak isih kudu ngaso. Mirna ngenteni bapak yo dodolan beras ing warung. Mantep suarane Pak Hartono. Lah, Ibu Puspa, Ibu mbiyantu kowe. Warung iku minangka tuk rejeki keluarga kita. Diupakara bareng-bareng kanggo nguripi awake dhewe kabeh. Mirna mantuk. Saiki Mirna mbangun miturut marang Pak Hartono. Gegayuane bisa golek panguripan ing kutha Jakarta dipuntes. Kontrak kerjane ing toko kudung dipedhot. Mirna ngeboti warung beras sing wis bisa menehi panguripan marang bapak lan ibune. Lumeber marang dheweke lan sedulur-sedulure. Cuntel karipta dening Herlina S.
Cariyos menika kapeti saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 17 tanggal 3 November 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.